Ayo lek ngeru sing gaul. Kudu pinter. Wong wedok kok arepe ra pengen mangan kok ora gelem olah-olah. Sing mending sing gaul. Sing lembut. Yo lek gawe lempar watu gacak ana ora apa-apa. Disawang ngono kuwi. Nah. Jadi fokus apa? Nah, ngono kuwi. Piye? Bebas aku. Ayo sing gaul sing mending. Wong wedok kok rapi ra iso masak. Didendo karo mereka Jamal kok. Terus sing mending, sing ngeroso. Sing mending. Ya, iki kudu energik. Wong wedok kudu energik. Ya, iki spesial malam ini nggak tiwul goreng. Jadi, mbak-mbak yang pengen goreng tiwul goreng, ini yang udah dicuci bersih, lalu ditiriskan. Ya, sudah ditiriskan, disiram air panas sekali saja. Nanti dibiarkan selama ini udah 15 menitan. Karena saya tinggal gitu, ulek-ulek, ngupas-ngupas. Jadi nanti ambiar seperti ini. Kalau udah ditiriskan, ingat ya, kata kuncinya meniriskan, memakai saringan seperti ini. Jadi nanti airnya turun ke bawah. Kadar airnya itu biar habis. Nah, kita saksikan di season berikutnya. Pokoknya nantikan keseruan ya. Ayo, sing gaul, sing mending. Sing gaul. Wong wedok ora gaul blas ngene iki apa ya nganu. Energi. Paham? Ya ngene. Cuwel. Nah, ben tambah energik. Enek uyahe. Aduh. Nah, digerus. Sing energik wong wedok iki. Wong wedok kok ora energik. Sawangan ngene lho. Ala ulek-uleke Mas Tapo, tak kasih contoh. Wong wedok iku duwe energik ngene. Sawangan. Energik ngene iki lho. Deloken. Ngene iki. Kudu energik. Iki lek ngulek ngene iki. Ngene. Sekuat tenaga, ya. Kaya lek musor jambu kae bengok-bengok ngono kae. Sekuat tenaga ta lek mlayu-mlayu nek kebonan kae. Ayo, lanjutkan ya mulia. Wong wedok kudu energik.